Tomblok. Monggo Mbak Nur. Yo. Kang lo. Kondo. Walah. Kondo aku mang ape wonge. Aku pe munggah tapi rong lipenan jer. Apa yo terus lipenan? Gak apa-apa, ora lipenan yo ora apa-apa, Mbak. Apa? Apa ora wani? Lho, gak sida. Gak wani. Apa lipenan sik lah gak apa-apa. Heeh, oh, dinteni. Tak anteni. Wis ngantek subuh wae ora apa-apa, nang omahe dhewe. Piye gak wani. Masun mana ndek, Masun? Iki enek request, Bud. Sopo? Heeh, kagum Pak Warsit. Minggah datang dadak merak. Nggih, monggo Bapak Warsit. Mbok menawi purun monggo. Wah, nggih monggo Pak, mriki mboten napa-napa. Wah. Napa kae bapake selemu mboten napa-napa malah.
Nggih, turene tamu saking Tebeh kok. Tapi Tebeh aku gum diceritani ndi. Ndi Masun, Mang? Ayo Masun ndi? Heh? Nyek wong adi. Wah, Masun iki mah Mas ning ndi, Mas? Mang monggo Pak, Pak Warsin mboten napa-napa. Ora enak kok. Niki terus sapa sing tak unggahno masuk jadwal nek mel yo. Piye bakul es iki unggahno? Es es es. Lha ora joget nek kowe. Nek joget ning dhuwur kene nyunggi ngonoan. Kowe njaluk ngedrek kowe iki malah ngawori cewek-cewek ayu iso milih. Kabeh-kabeh mbok turuti. Wah ayu iki mri ngono. Kok sok kaya penak kowe. Eh matur suwun lho ya. Apa? Nyobe ora kowe. Matur suwun lho ya. Oke, tak dongakno berkah. Heeh, lihat piye penyangoni aku yo urung tuk sangu kok aku iki gak sangu malah iki. Wong sambatan gebyakan. Kok curhat piye? Lho nggih. Wong tarah yo gebyakno nggone. Nggone angkutane dhewe. Lah, kok aku. Tapi tak akoni warga kene. Piye? Wah, ruwame ya anggere nek. Kandhani. Tontonan. Iki dicek untung, Bud. Iya untunge. Heeh, omah iki ora maju nek omah iki maju no wis. Panggone ning ndi ya? Lah iya, aja nganti maju. Padanan ning kono ya nek. Anu. Wah, peminate malah anu. Tapi apik kene timbangane penting. Eh? Penting. Kok iso? Pelok pelem banda tamoh. Piye kuwi? Delok ruwame, delok gelem. Terus? Nanggap moh. Kene to sene sing nanggap. Takoni wah. Ya syukur alhamdulillah. Disyukuri. Penting ndi ya? Ono perapatan agar ana lampu merah pol mentok. Aku wong peteng. Sing enek jaranane iku ya? Heeh. Nek Ati Wijaya. Aja ngono, sing jare isune diarani marek-marek. Sapa? Jaranan ta? Jaranane darani penjajah. Lho cah nom-nom iki senengane lho nek gak enek samboyone moh Mas ngono ya. Ya apa rae? Andani kok. Sapa aku? Ngono lah sing ngopeni bojoku sapa kok sok nek ra melok ubet ngene. Piye? Ngawur rek. Bojo rong sae ape mbok openi. Wah, tapi aja kowe bojoku lemu gak penu. Berarti nek kuru oleh. Wah, kono blok-blok gini. Maksudnya kita tepuk tangan gini lho. Ngamur aja. Oke lah, mau nyawer nih. Wah. Loh, rasa renek nih. Diderno ini, yang diderno apa coro? Lengser diderno. Karek munggah itu, enteng. Ayo, sunggi kuwi ae yo. Enteng-enteng wis ah. Oke rek, alah enteng. Munggah dhewe tapi rek kudune. Heh? Gak apa-apa, kuat aku. Ayo. Tapi kowe kudune mbok sunggi kono anem. Tapi nganti ceglok bayarem dobel. Denda gimana? Gusti Allah.
Jaluk piye? Rene jek yang rene. Jaluk rene jek. Rene ah. Jek rene, jaluk piye numpak merak to? Lah iya. Duh, mangga yo tak sugi. Sopo sing nyalahno? Duh, bertepuk tangan berame. Tek sapa sing angel? Kowe dak gak bosen arek numpak ngene ane. Heh? Bosen ae. Ora bosen lho. Lah kok sok rabi nem. Rabi apa ora we? Ora ngono sapa sing nyek kok sok. Heh? Sing mbok ingetno yo enak-enak ae. Sopo kowe pe munggah rek? Kowe dak gak bosen rek. Nyunggi kuwi ceglok kudune 100.000. Oke, deal. Deal. Yahene entuk pincuk. Sego goreng cek engko ae. Ceglok neh. Alah. Thank you.
rambut pirawi sewu. Ketuk ana es kurang, Bu. Alah kada gludung. Siapa? Monggo, Pak Warsit. CA. Oh, BRI aku. Ayo. Mas, lho. Duduk sarane. Nggih. Ayo panjake ya. Pamundutan saking. Dopo sampun. Nggih, dumateng Pak Warsit, monggo minggah datang panggung, Pak. Nggih, monggo wau sing nyekar nyekar piyambak napa? Oh, lanjut mawon, nggih. Matur suwun. Ho, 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 ho.